presiden kaya bajing ngenteni gendaan. Sik ceramah ya aku tak kaya ning film India ngono kalau tok maneh ngenteni ngono ka lho. Wong kowe ngerti nek wong India nek ngerti wit kan nyanyi Gaimil Kia. Gaimil Kia. Lah kok jenengan ora kaya wong India? Iki wae nek cara film kono to, nek enek wit gedhe mesti do nyanyi ngene-ngene. Beda karo wong Jombang karo wong Kroe kene. Iya. Nek ngerti wit gedhe mesti nguyuh. Kowe ketoke sampean dhewe ketok Ora ngajar aku nek kono lho. Nek gone buke sapa iki sing daleme sing go dandan mau Bu sinten? Lah tuh kok. Mbah aku dhewe ora roh. Kamar mandine. Kowe piye? Omahe piye? Kamar mandine apik keramikan, Pak. Sayange siji. Apa? Jedenge renek ciduke. Lah wingi terus piye? Ya ora disower kok Loh, iya, ndak terus aku kan ya wong desa ora Jawa. Ki engko nek wawi piye maksudnya ngono tak celuk nek lup ngono. Sik. Wesing nek kono ben. Aku kira lho